Brambang lur. Toh ngene iki. Cilik-cilik ra apa-apa, Mas Juli ora tanggung jawab iki jare arek ngengei. Ning aku ora salah paham mong jarene iki bagiane dhewe Mi. Ata. Oh. Iki jenenge jebol ngene iki. Iki kare dijebol. Iki teng pelonor. Bahaya. Nor genor. Penting ae dhewe diengelik gede-gede ya to ya. Kuwi ngasak iki jebol. Lah niku bar ngasak iki jebol. Iki guys, panen raya Brambang. Ora iki ngene iki lho lur, iki jek ana isine iki. Iki